Subroto. Wah, Cemplok. Mestine wae kowe ra mangerteni. Kawujudan ngembari Subroto. Cemplok. Ladenono aku cemplok. Sandang nganggo kok kaya dene bocah saka Parang. Dipun manurake mangko. Kula cemplok warsi. Nyuwun sewu nggih. Nang nika sinten? Aku Raden Mas Subroto. Raden Mas Subroto. Kapolri. Kabupaten. Oh, jenengan sekretaris. Parandene kudu wis ketemu lan jeneng. Nek tak sawang ayu rupah. Apa pancen cemplok warsi iki wis bener. Ora borok karo Subroto. Apa pancen bener cemplok warsi iki gelem tak pundhut minangka dadi garwa. Menika puros, kula nuwun pitupan dhateng panjenengan. Gelem tak rasuk minangka dadi garwa. Nanging duweni pas. Apa sing dadi kok? Panjenengan saged ninggalake dhuwur kula sinten to? Dados karo panjenengan. Aku kudu nyingkirake dulurmu Gento. Lalu putih apa? Ya mbake niku bojong kalih kula, kepenak bojo kalih kula. Nek kula mboten guru kula ajeng dipateni lho Mas. Rantining papan kene tak medhate sing. Lagi wae sithik kok wis panglet lawan aku. Ya gene apa? Lah kuwi aku kumpul nek mau pawongane cendhek saniki saiki dhuwur. Tak kandhani ya. Subroto mbiyen cendhek nanging sansaya wengi sansaya modot. Ono. Dan Mas Subroto. Oh. Nek yo. Aku padha manjing nang gurine wis iki lho. Aku Raden Mas Subroto putra dalam kabupaten. Raden Subroto iki ora ono liya mung sawiji aku. Aja ngaku gawan ngawur. Raden Mas Subroto putra dalam kabupaten Trenggalek. Putrane Kanjeng Rama Dewa. Iki mung sawiji. Mung aku Subroto sing asli. Ya jeng cemplok warsi. Apa kowe percaya nek iki Raden Mas Subroto? Awak iki Kok kita mawon candane nggih kados sinten Mas Subroto. Raden Mas Subroto putrane Rama Dewa Ngalim iki yo coba Nanging putrane Kanjeng Rama Dewa Ngalim kuwi aku Subroto.
aku diajeng cemplung warsi. Nanging sing asli aku cemplung warsi. Adon-adon kuwi mau aku kudu tanding lan Subrata sing pati. Sapa sing menang kuwi ya Subrata sing menang. Nek kuwi bos sing kalah kuwi sing kasih. Menika tak sembadani sore-sore kok gegete ra karuan iki jane ana apa? Pak, aku ki bingung lho, Pak. Kok bingung-bingung? Aku aki wae dituruti teng Mas Broto. Lho ora ngono. Ten Mas Broto kono loro aku ra iso milih. Lho ya, Nduk. Heeh. Kowe ndek mau ora takon blanja ning pasar. Iya. Lho kok nganti ale ora mulai? Iki mau saka Surah Gento lho, Pak. Kakak Gento. Ana apa Gento? Dawa dene medhak aku kepentak pek bojo, Cik. Kepengen duwe bojo karo kowe. Heeh. Lah kowe gelem apa ora? Mesti wae mo. Lah gelem ora gelem. Lah ngono gelem ora wis gampang bar ngono. Kok bang ora tutuk ati bayar. Ngono kowe ora usah digawe angel. Ditari gelem ngono wae. Pak, nek gelem ora kebayar sampean gelem. Lakone ra bayar tutuk. bayarke karo. Lakone ra tutuk saiki karo Bapak. Lah iki ngene, perkarane iki mau ngopo, Aku wae ditulungi dening Ten Mas Broto. Ditulungi Den Mas Broto. Aku ki kesel kan Ten Mas Broto tak jak lare ning isor ben. Bener. Ten Mas Broto ki loro lho, Pak. Den Mas Broto loro. Aku gugur. Kowe iku malah aneh-aneh. Jamulan aku kuwi, Pak. Lah kowe iki iso bedakno apa ora sing asli karo sing ora. Bukan jane padha kuwi ora iso Padha. bedakno sing ngerti ki Wonge mesti gede Bapak. sampe ya Iso padha. meneh sing asli kuwi aku. Kae sing palsu. warsi. Bapak iki sing pinter Kudu mesti iso. waspadakake. Tumindak tandang-tandung garwamu putra dalem Kadipaten Trenggalek iki rak ya alus lembah manuk. Ora seragal Surabaya. Iya lho, Pak. Kowe bingung atimu. Bingung. Ya saiki ngene ya. Saiki sapa sing dadi Subrata sing asli? Sing kuat nampani kolor kuwi iki sing asli. Kula sing asli. Monggo, panjenengan pilih. Diajeng cempluk warsi. Sing ados pundi Ten Mas Broto. Banget gedene tresnaku lan diajeng cempluk warsi. Apa sing dadi pamundutane bapakku bakal tak. Mbok aku iki tumomo, mbok aku ora tampan kolore bapakmu. Ning iki kabeh mau kanggo mbuktekake aku tresno lan. Iki kula pitung dateng panjenengan. Ayo Pak, nang diwiti wis mandhet, Pak. Tak pilih tahu lho. Ah! Cempluk. Ayo piye? Nyopo pawongan iki ora kuat. Nampani kok. Berarti Teges sing Broto asli kuwi aku. berarti sing asli iki Iki sing sampeyan. palsu. Lho ana wong tuane kene tak ora desa. Ayo Pak, nang diwiti Pak. Den Mas Broto. Sampun Kok nyoto. derek percaya? Nek sampean kuat nampani kolor kula. Yakin kula sampean sing Subrata asli. Monggo. Monggo kula bakal makan. Ya! Kutya! Ayo piye, Pak? Wes ngerti ge. Ngerti sing asli. Nek piye ditambani Ten Mas
Kali yo ben ngono wae. Yo kok mesakno. Ora bojo apa. Iki kudu ditambani. Nek ditambani dhewe jare yo. Ora iso sing ngambeni iki Bapak. Ayo sing mandiri Bapak sing uripe Bapak. Waras dengan
Aiku dengan dan masih jatah. Nggih, kula minten Den Mas Broto. Lah kok gilani ngono? Nek tenan rezekane wae kok entuk sangu lagi. Wong iki aku wis duweni garwa iki ceplok wasiat garwaku ini. Oh. Pak De. Piye? Sepule pentuwe bojo. Ya wis de bojo mbak Yumu dhewe cempluk. Lah kula pripun niki? Ya ben nganggur ngono wae. Goeman ki. Goeman. Lah nek goeman ayo mbok coba kreto. Sampeyan ki kok padha wae to. Ya jeng cemplok wasiat gampang mancung cimpet. Aku mesakake lan si Suminten. Upama si Suminten iki tak rasuk minangka dadi garwaku. Tak payuh ngono piye? Kang Mas Broto. Nek kula kantun minten kersa napa mboten pancenan mandi. Nek minten kuwi kersa-kersa wae mung aku gumantung karo kowe. Mergo kowe iki sing tak tresnani. Nek kula mboten napa kan. Suminten, Kula Den Mas Broto. aku iki dadi bojomu. Ning bojo sing nomor 2 ya. Tegese kula diwayo. Diwayo kene nang dina. Kowe gelem? Kowe sedina. Kula namung sedina. Heeh. Sedina-dina lah kula purun timbang nganggur. Kowe gelem? Nek sedina Kok kebangetan temen kowe? Aja mbok kabehno sipingahe. Boten. Lah timbang kowe sedina, lalu karo tukang panggung kuwi. Panjenengan lho Pak Dik. Ayo Ye. dikasih. Tadi pripun Den Mas Broto? Kula kanthi kuwi kula Iya. arep langgane kuwi pamit. Ganjek kula boyong wonten kadepan. Mari mekatan monggo kula dherekaken